Kedo paling ora harus Mbak. Mau seragame kuning langsung ganti biru. Gultekne arep disoteng langsung ganti sing apik. Waduh, jan ngejo digebyak ndasku. Margio. Oke friend, welcome back to my channel. Langsung mulai wonten ing channel kula menika inggih menika channel @faroes, channel wong Jawa, channel paling desa, channel paling kluthuk, channel sak uni-une lan mugi saged dados manfaat. Alhamdulillah friend. Dino iki gunaku dan iki aku bareng arep karo simbok iki mau friend. Alhamdulillah pas tekan omah iki pas udan gitu, Pak. Untuk nomor iki ya ling arit cekat-ceket. Ya iki ceritane aku arep nduduhke ning kowe kabeh, Bran. Wingi akeh wong do nakokke bahwasanya bagaimana kabar Margio, kepiye kahanane Margio, ora tau ketemu Margio Junior kepiye. Dan itu semua jawabannya ada di depan saya. Iki lho. Margio Babu dan Margio Junior. Dan ini juraganya Margio. Iki, Bran. Juragane Margio iki, Bran. Iki ceritane bar ngarit jarek ngomber. Kudanan ya. Kudanan jan mau ki wah aku stratapan tenan Bran. Mau ki ning walas ki gluduhe gemblener ya, Pak. Nguar ki ngejo rikat. Nah, gek ndelalah sing marai rikate barang iki tekne keceret Bran mau ki. Pas lagi ngarit kepesing mau ki. Keceret ki tak cekat-ceketke. Gek pas tekan omah ya pas udan iki lho. Pas udan iki. Ini rapati kok terus Bran iki. Sedengan. Ya lo wong nek gur nggo ngeproi tanduran weh. Nggih ta, Pak? Dan ini komboran kami yang akan kami suntakkan kepada si Margio. Dan ya Bran ini. Halo Bung. Sapalah kepada bateh-batehmu yang ada di internet, Bung. Si Margio Babu karo Margio Junior wis gembret-gembret Bran ket mau. Leh, jarak dikombar. Dan kita kombar dulu. Biasanya gurcok tak rajangke ijo-ijonan. Alhamdulillah bisa kena nggo tuku polar gitu, Pak. Entuk-entuke dedelan YouTube kena nggo tuku polar. Gitu, Pak. Lho, Bran. Iki biasane iki si Margio Junior ki bedengkek ning jaba kene iki. Nek yo kadang sak awar babune ngene ngurus wile ngombor ngene iki. Wis dua kok ya, Bran, sekitar umur 3 sasi nggih, Pak. Gitu, Pak. Biasane iki Margio nek ngombor Margio Junior ki lho, biasane nek ngombor yo ngene iki. Gandeng ora metu yo ngene iki. Ki awar karo babune ngene iki. Lah yo kene Bran wingi sing do nakokke kahanane Margio ki. Margio tentunya sehat bagas waras. Iki saiki yo tambah bunga. Wong pakane pirang-pirang. Arek ngarit ning ngalase kolonjono ning ngrembuyuk, tak pakane kolonjono terus ki, Ben. Dan iki setelah kita mengomber si Margionya, bari dicacahke pakan, Bran. Nek bar-bar ngasar, engko bar dikomber ki dibruki sithik. Gek bar kuwi engko oleh ngebruki akeh ki nek ngarepe mahrib ya, Bran. Engko dibruki akeh. Gek ki aku arep nyacahke pakane sithik. Iki golek ngarit mau karo simbok. Untuk semene iki, Bran. Wih. Dibrukke simbok sik kae. Iki godhong tayuman, godhong telo, pokoke gur sing nang kebonan kae, Bran. Gur nguruti kono kuwi kae, nek sing tayumane kae. Nah, iki kolonjonane ning alas. Aku tak nyacah pakannya sithik. Oke, Bran, kali ini kita sudah mencacah pakannya. Kedo paling ora harus Mbak. Mau seragame kuning langsung ganti biru. Gultekne arep disoteng langsung ganti sing apik. Waduh, jan ngejo digebyak ndasku. Wah, penting pangane cukup padane. Ora gatel. Mbak ki ceritane malah sing adus, arep disoteng. Macak sing ayu. Ganti seragame. Kabar wae. Lek namdut malah ndut. Aku rung beratus kok pren aku. Tangel aku Pisan. botok lah malahan. Malahane botok ngirit banyu.
Ingat banyu. Pirit banyu kan ra boros. Lah nek aku to adus. Udane wis terang kok, Pren ya. Udane wis terang. Gimana Pren kegiatan kami? Setelah ngarit, kayak ngombor. Bar ngombor kayak nyatai pakan ini. Dipakai engko ning arep maghrib. Ki Pren namu kolonjonamu. Dua ngerembuyuk rong. Wah lah ya wingi akeh pertanyaan seneng nggon video tandur kolonjono wingi Pren. Kolonjono ki suket gajah apa udu to? Kolonjono ki udu Pren. Udu suket gajah. Nek kene suket gajah ning dhewe jenise. Nek ngarane nek kene gadan. Dadine iki godhongane iki ya kaya niki, kaya godhong kolonjono iki ning luwih cilik. Luwih cilik gek mbuyuk-mbuyuk rengket kae lho, Pren. Gek pange iki ora gedhe-gedhe ngene iki, pange cilik-cilik. Pripun, Mbak? Ora gajah gembira loka. Ora gajah gembira loka lho, jarene si Mbak. Nek gajah gembira loka gembleng. Iki tok Mbak, sana Mbak. Iki bagiane. Niki tok to. Seniki nggih mboten. Yo ditambah sithik. Tambah sithik. Tambah sithik barang. Kan marek. Tambah itu sithik nek. Pinten, Mbak? Pinten? Wah, lah yo nang dia pakai lele. Mulai, Mbak? Oh, yo neh, Pren. Tambahin ae dari si Mbak. Pinten, Mbak? Manten. Mau dipakan. Ya alhamdulillah Pren, sak bloke udan iki. Saiki duwe pakan aku. Sak bloke udan iki duwe pakan. Ora turu. angan tuku. Nek turu ya ora duwe pakan. Nek ketungkul turu ya ora duwe pakan. Iya lah. Iki Pren. Waduh. Jujur kan, Pren. Oh, aku pas ngarit ngalah jagungku ya wis do embang. Muga wae sok ndang gede-gede isine. Sok nang digodhog. Neng dibakar, neng digawe bakwan jagung. Neng digawe sego jagung gitu, Pak. Nek nggo makane pitik gawe dedak. Makan pitik. Kok tandur apa Pren? Namu Pren? Alasmu iki. Wene barang-barang tandur iki nggih. Serentule kira-kira kondisi dereng nggih Pak niku serentule iki. Dereng isi to, Pak? Wah, serentule rong isi, Pren. Serentule isi no. Gek di apa? Dipanen. Nek digodhog go pacitan. Iki gelang gawe wedang karo ning pacitan. Oke, Pak. Iki sing gulane sedherek. Edan sik, Pren. Tangan lah, wis adus. Oh lah iya sih Mbak wis adus ta kene ya ngerasa es grewedane aku rong adus wae ya seger. Wong lho nang bathrak enggak, Pak? Kayak anu nek. Sopo iki? Apa iki jenenge? Nganu teh. Sukon to? Iki sukon gajah iki, Pren. Iki, nek iki sing digodhog. Iki lho, sukon gajah sing digodhog. Nah, dan ininya ada buatan si Mbak. Niki napa, Mbak? Bongko. Iki Pren, si Mbak gawe bongko. Apakah itu bongko? Kita buka. Kita unboxing dulu. Nah, bongko iki ana iki Pren isine. Iki. Kira-kira jenenge bongko. Bongko niku napa mawon Mbak isine, Pak? Kacang ijo, terus kalih napa Mbak niki? Karo bumbune Napa, Mbak? ambil Ambil gula. Oke, Pren. Kur. Nih, ini namanya bongko. Kowe pernah nek panan kene ra namu? Panan bongko. Seger. Buat tak krepal.
Kena sukon, Pren. Kanca wedangan. Mungkin benjing ajeng damel kae bongko diduduhke ten bateh-bateh tenan, Mbak. Bongko. Bongko sik ora bongko kuwi, ning bongko. Bongko napa? Cenggorong. Cenggorong. Bongko cenggorong. Bongko cenggorong napa, Mbak niku? Biasa sama. Wah, si Mbok arep anu, Pren. Nduduhke jenengan kabeh. Kuliner meneh kita video besok yang akan datang. Napa, Mbak? Bongko cenggorong. Niku bongko cenggorong niku saking napa, Mbak? Berarti sesuk, Pren, nek urungan ning kahanane Simbok urung iso jelaske. Ya sesuk dicek wae ning video selanjutnya yang akan datang. Taneh. Nah, iki le nyacah wis rampung to, Pren. Kayak karo Simbok dibruki meneh kae. Si Margio Junior iki. Iki lho. Yalah lebang ah ta lele. Lemu mangan iki. Nah, nek Margio Junior iki didheweke ning ngarepan kene iki, Pren, karo Simbok, Pren. Soale iki babune iki jan ora jamak tenan kok karo anak iki. Nah, barang mangan kok kalah lho, Mbak niki. Si Margio Junior iki. Anggur karo babune iki mesti anggar melu manu disunggare, Pren. Karo si babu Margio iki wae. Mangkane karo Simbok iki krucok didheweke ning ngarepan ngene iki yo kadang iki masalah iki yo bambung jek kadang nek dipakani ning ngarepan malah mlebu awur babune ngerti ning jero disunggare babune malah. Kangen karo mbokne yo. Nek ning jaba ngene kan bebas, free Las Vegas. Arep mangan iki. Halo ta Margio Junior. Oke, iki mungkin gandeng wis tak duduhke kahanane Margio to, Pren. Oke, ketoke pamit riyen, Mbak niki. Ning ya wis sore. Gak aku yo ketoke arep adus sama berubah pikiran. Ndak diunek-unekke Simbok nek ora gelem adus ndak ora gelem diwari turu. Ya wes, Pren, mungkin cukup tekan semene perjumpaan dhewe. Dan jangan kemana-mana, tetap tonton channel kami karena besok di video-video yang akan datang kami akan menduduhkan lagi video kepada jenengan semuanya. Dan salam akhir dari kami, salam pagduluran, salam kebatian, salam petani Gunung Kidul, matur nuwun.